kae ono manuk podang atak ledung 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 pecah aneng pak pak kedah atak ledung atak ledung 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 Sabdrito mel mel one one none manuk udang sing nembang Bundurwati sing batu kecunung kendangane dirumokake mbleketaket gonggongane tepat karo angen-angen sing gambang gambangane banyu butek biru ngono kepenak cengklang cengkring cengklang cengkring ora apa-apa gareng Petru Bawor mrene kumpul rewangi wong tusing lagu kejibah nyemar aning kene mumpung sing gambang monge bagus banget kae bocah tak undang ora kerso nyedak mesti ngajak lagu sajake tekunjur lega wengi iki suaraku ora kepenak. Aku ora bingung emongko aku nduwe sembung. Swara Ibu Aranggana pitu cacahe lan kanca yoga jangkep kumplit. Nuwun sewu kanca yoga Bu Aranggana, kula ing mriki pun punduti lagon badhe kula minangkani ngiras pantes ngundang anakku lanang gareng Petru Bawon. Ing mriki wonten pamundhut saking kagungan hajat ingkang saking kagungan dalem. Kepak Suratman mundur lagon kersanipun ingkang dipun pundhut tunggal uler kambang angka kali Sri Funing. Sri Funing niki mboten pitados terus monggo pemeriksani mandar tembang menika dipunkitaaken kagem segenap anggota gridik utawi sinoman uga kagem tamu undangan kakung Mbah Putri lan katur para sepuh lan kesepuhan ing tlatah desa pedaringan khususnya umumnya katur ingkang sami domriksani Sri Guning Mustika Tuban Bu Margianti panjenengan kula aturi jumeneng nyambung minakane purtane sing kagungan dalem mumpung sing gambang piyane bagus tur gambangane nuju-nuju banyu budhek nuju-nuju banyu ngendong kula tuju meneng iringane metaraman lampai pun Dewi Roro Kusmirah merengut dadi patut yen guyu katon ayu yen mesem katon manis Bu Margianti kula aturi nyembung panyunipun bapak ingkang kagungan dalem Sri Guning Mustika Tuban. Jadi kula badhe nginyang jane. Nginyangipun pripun? Ular kambang mawon niki ngetes tukang gambang. Oh. Niki tukang gambangnya ora pere-pere lho. Sababe? Niki sok dadi tengu jarene. Oh. Kepengine dadi tengu. Lah tengu mangkane manggone nang go slempitan. Lah nggih jarene nek wis
mangan, wis ketemu, wis mangan, itu jadi kepriye mau ya? Ora, jare babar jadi kirno maning apa iya jajal ngene? Kuwi ana sing mangsuli dipites mangkane matri tengukian ngel biye nangger mati tengu kuwi kapas ora kapuk di lindi-linding karo sada disrumna lenga gurih terus disumet dipel-pel sentrep ngandel apa ora biye kaya kuwi kok kepengin dari aku ngomong wis tau nglakoni malah ana belange kok anggora ngandel nyeh tiliki. Kuwi jom tiliki jom. Enggak ngerti satrap ya kuwe. Monggo pun bawari langkung rumiyin. Niki mawi bawa nggih. Apa nggih. Wis tau nyong. Sinebut pahlawan putri Sri Hening Mas. Kenanya wis kit mau kan arep tekes gambange jarku kok kadang ngoni kadang ora. Sri Hening Mas tiga. Dan yang kayak kue lah ora sida lah ngomalannya dadi gesek. Tuban ngriyeng suarane tapi dadi manise dadi luwese manis lah digulani pancene sing jenenge manis kuwi tandane akeh kopine terus ora kurang gula kuwi manis. Orang kurang gula berarti gulanya akeh, kayak bocah kebodoh temen. Putri Kanjeng Suralawe. Kula nuwun ramane. Mrene mrene mrene. Sing Sri Kuning Ibu Margianti. Swantenipun kepenak, polahe nggih kepenak. Apa maning gribumbune pendut. Mas pokoke napa-napane kepenak. Regane murah. Lah rega ora diomong-omong nak RHS. Tening ana guying barang kok. Tak prangkung prajana. Sing ana kepeng ngadeg. Oh, mendoyo. Kae genah arep guang tengu kae genah. Bebela kedut. Apa maning kana ora kedutanan wong sing kerbab jagong pekeduten mah jagong ning ngadeg kaya kowe kok wis suwe terus niku bebela wirat maya jan suara keguyih-guyih gurih guyih. Jum. Jum. Eling jum. Nona guyih kaya gue. Tan wurung Sri Huning kuku. Anak sing marai ya guyih ya penyih. Dadi kusumaning bangsa guyih banget nanggon entek-entek kan jan guyih banget nggon tontongan guyih ya piye beneran iki
Matur nuwun Pak Lurah, nggih. Digambangi kula. Monggo, Mas. Iya. Iya. Ayo kirno ngrebab atur kranti Sri Hening datang grahita Kang cinita kadange pribadi Gentenan di jualan gon, Mas Kirno sing kerbab. Jadi arep gonya rutang, cepetan. Merbab ya. Merbab. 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 Weh, pegawaiane. Ketresnane. Pribadi
Nggih, matur suwun kula tur lenggah malih. Nula garing enggal lagon. Oh, nggih kula nuwun ramane. Kula gawe lagon anu ramane betos kanca Ranggono pinten waranggane 7. Sinten mawon sing lungguning sisteng nangka siji ge Ibu Jumirah Cekuturku. Kuwe saka wilayah Kecamatan Patimuan nunggal sak kecamatan ya nunggal sak desa karaku. Oh ngaten. Angga kali sinten angga loro Nimas Yuyun Yunaeni kuwe saka Bantarsari Kawunganten Esir Remaja. Kelebune iki yuswane nembe wae 15 taun. Oh ngaten. Angka tiganipun angka telu Ibu Intan saka Kedung Reja. Sekawanipun angka papat Ibu Inung Supriyati saka tlatah Kota Majenang. Oh saking Kota Majenang. Angka gangsalipun angka 5 Bu Pariyati saka Majenang. Nenemipun angka 6 kuwe saka Bojongwangun Bu Nurwati. Angga 7 Ibu Margianti saka Sumpiuh Banyumas. Oh ngaten. Wah kanca kancanipun tebih akeh sing dadado mal kanca yagane. Ana sing saka Aji Barang, ana sing saka Jatilawang, ana sing saka Purbalingga. Kebener anggotane utawa krune almarhum guruku ya kowe iki Sugino siswa carita saka Nata Purwokerto akeh sing domenu karo aku. Oh syukur. Lagu sakit mboten ramane dasare dikunjur lego arepmu lakon kare buarang ngono kang endi iku mesti dipinangkane nutukaken penyuluhan lagu kok mau ana panyuwun nggih saking kagungan dalem uler kambangipun kapuri dipun tembangaken milih sapa nulo garing milih Ibu Jumirah Cekutur Kok kon uler kambang. Kula kagem kang sami domlek sare kang sami wungen wonten ing mriki. Langkung saenipun Ibu Jumirah Cekutur Kok kula aturi jumeneng. Monggo kula aturi jumeneng iringanipun kang sae ngagem balal dewan ambrel mangsa ora. Semar Badranaya kapanggih jeng Raden Arjuna ning negara Amarta kadiyo kakang Badranaya ayo maksud kakang Badranaya wayang manut dalang-dalang manut wayang udah wala diok wala wala mung lasmono tiru Asep Sunandaning anu mungmungan surat data pitana. Ayo ular kambang
Niki kulakan dulur kampung. Nggih, mong niki pudutan. Napa mboten salah? Mboten mau pinggir kanak, seke karep pinggir kene. Oh. Ya. Janur. Janur ku sejane nur. Jan niku seja, sejane niku niat, nur niku ayu, niate seneng karo sing ayu. Kenang aku rana pun terapi. Hihihihihi. Cengkok lengger niki Mas Gareng. Jumirah sing nembang ketone sing gerong pada semangat banget. Ora ketang Turyono berosane ora etung lek lorongan wis bareng kon. Gir gumanti Petruk adimu ndang komrene. Tong timbali kene tong genten aku sowan Kang waranganane pitu tong pitu. Mrene tok nggih. Kulo ngajeng lagu. Lagune apa tong minangkane lagu pundutan.
si mundut ki dalang rimin kanca seniman saka tratah suka asih pedaringan sing dipun lagu napa iki weke sapa iki weke sapa iki weke sapa lakon kagem kang sami dumriksani kanthi terus sugemi dangan akan mboten kula wiji-wiji setunggal-setunggalipun sing kembang Ibu Intan moga duwete karo Mas Kirno ya kena iki weke sapa cobi Buitan jumeneng sinau sawu sonten pun dipun tutuk seniki dipun tabu malik kricik-kricik ning kipran tembangane kricik-krinjang sing nembang Bu Paryati niku kricik-krinjang kipran kulo edung-edung badhe nodi kalian Ibu Intan jare tau tate dadi rombongane bek kaya ngapa kiprahane bos. Mas Kirno iki wek sapa gandrung lagune iki minangkane purdane ke dalang rimin saka suka asik kene iki wek sapa ayo buka saking swara bonang sakit iki duweku Mas ayo Mas Jenggot jenggot siot duitmu mas, kakek kakek, wes
Yeah.
Dang kiyaine kok lagon inyong ya arep ngono genten karinyong lah. Enggal Kang Bawor mrene bawur garinyong mah. Lagune apa? Lagune apa Kang Bawor? Ayo Kang Bawor arep lagu apa Kang? Minangkani lagon pundhita Sekar Penggemar. Si mundut Bapak Rasimun Sekar Sindangayu. Lagune apa? Bawa gunung Galunggung. Gunung Galunggung, Gunung Galunggung. Sing nembang milih Bujung Mira Cekunur kok ora cocok. Allah yo. Apa nih Mas Yuyun kurang pas, kurang jeleng. Duh. Apa Bunur Ratu sing batu kecunung, kecunungan. Lah ya ora lah ki moko. Milih siapa? Inyong gerdudu inung, inyong ya kurang marem inyong lah. Udah. Winung kulatri jumeneng lah. Bawa gunung Galunggung minakari putri Bapak Rasimu Sekar Sindangayu. Ngos marsu terus nengang sami wungon katur tukang penggodong wedang lan katur sing beduli bulu lehor. Ora supaya nggak tukang shorting. Lagune Bapak Gunung Galunggung mengko tiba kenal lagune Tarling sing judule Duda Anyaran. Ora disepot nggo nunggu kaki ngunjuk nyontok ngomong bae ninyong. Udah jumeneng ibine mengko sitere ngemprengi orjane moni sulinge ya moni. Gambange tetutuk ora moni. Udah. Ya, laturi men lekon ngaturi men aja keju banget, men ora semuten janjane. Pirone dandane pirone. Kowe lagar ana wong dandan biron lah isyam. Kok gelem men dandane? Mong nek bejati nyong gelem. Bejati biron ya gelem dandane sih. So melek ketetem. Gambange mblandrang bandem telaga sekawayana rembecik di tengah leweng junjunan ulah pundung mun kasungku ulasukan tinggi tiang wonge manis suarane kepenak bejat temen sing duwe kae mentuku ye maning tarima mas daya di negara dina Sunda kaya goyak kena daya lah kula sing salah niku lho ketukane nggih Mas Daya monggo tibakna lagone mengkertarling. Lagune napa niki Mas Petrus? Duda Anyaran. Tarling. Yo Duda Anyaran. Hmm.
gadis umur 17-an, pengin
yang wis pengalaman Mas Andri. Kula pernah jatuh cinta. Pring berjaga umur beli beda pira. Nonton film bayar patungan. Sun beli seneng sebab gede cemburuan. Jare Mas Petrus. Nggih, matur kesuwun. Nolo Garing Petrus Bawor daman mancu cinupet Bandung Jagung Pinunggel. Lakone dewa wektune mepet mbok nganti keduka surya gumiwang wetan. Ya keduka surya gumiwang wetan moko malah tundune kepriye? Ajeng sawan mundi ramane arep sawan ngendi nyong melu makula nderaken kalian suanipun Romo Kyai napa badhe suan wonten kasatran Madukara napa wonten kasatran Jodipati. Garing Petru Bawor suasana ora ngepenaki. Kowe kang ora padha cukup aja padha meneh omong mundak ndadekake kisruh. Wong Semar Garing Petru Bawor aku iso gene kang teko mrono. Kain durung iso gene malah rawuh mrene. Ono paranopo ya mas gadung ujung jare balung rondane kalapan matemat ramat ayen ayo kang Oh,
Radio gempalan ing Kartika dawah ing Bantolo. Satra Bagus warnaniro putra Raden Arjuna kalian Betari Dresanala. Betari Dresanala putranipun pikulun Sanghyang Bathara Brahma dewa saking kayangan Astika Geni. Putunipun Bathara Brahma wayahe Bathara Brahma kekasih Raden Wisa Geni ya Raden Lingsang Geni. Marmo kasebut Raden Wisa Geni awit kedunungan wisaning agegeni duk nalikanipun jabang bayi lahir wonten ing pertapan Gunung Kendali Sodo. Marmo kasebut Raden Lingsang Geni kedunungan Prabu Lingsang Koradewa narendra saking taman gantungan. Raden Wisa Geni dados dewa penutup dumunung wonten ing kayangan Traju Layaran. Senajan to satra mudha taruna ewa semana ngertos wutus sak lebeteng winarah. Raden Wisa Geni ajuk ning Karang Gumrunggem sewang-sewangan kalian Kang Raka Prabu Anawarkaca Narendra Pringgondani. Prabuan Kedut Kaca Kondur Juripati Wisa Geni cucu ning Karang Gumrenggeng dipun pethuk ana kawan catur Ki Bodronya nola garing petruk miwah bawor rep sidhep permanem boten wonten abaning para anesik samirana datar monten godho kekancan kang ketingal loba amung kapiarsa tugu mecok gaget bluk serkedhasar ingkang sak munya-munya mboten atur dumugi Raden Wisa Geni kersa babar sabda pangandika kawijining lesan wis marang sinten pembeli lenggas kecaken den ndara kula wis sanggeni. Saning wangi teguh ayu luputing pespilai kabeh setan datan purun tenun ong peneluan tanono kang wani miwah penggawe Allah
gunane wong luput maling adoh tanono kang wani mring mami guna geni atemah ing tirta mustikaning satriya tama Prabu Dipolaksana Sabdurita mel Ndara wis sanggeni rawuh mriki Ndara wis sanggeni rawuh darane rawuh Ndara wis sanggeni rawuh wah kleresan ndereke pirsa dek wonten menapa wonten paridamel apa dek Ndara kula wis sanggeni wong Semar Gareng Petro Bawor aku wis geni teko mrene aja dadake kagiyate wong Semar aja dadake bingung wong Semar cekake bahkan nyarake wigati karo Semar wonten menapa Den Ndara kula wis sanggeni aku mrene ora saka kayangan Trajulayaran mboten saking kayangan Trajulayaran ora aku teko mrene nembe wae sowan marang Praja Ndarawati sowan marang Praja Ndarawati sowan Ndarawati wonten napa darane ana kabar pangan digane mbok bagus sinambi wara jare Prabu Baladewa rawuh marang Praja Ndarawati aku nyatakake marang Praja Ndarawati kebener wa Prabu padha sebo ing panangkilan agung aku ngertine ing jaba Ndara Baladewa wonten ing saklebeting panangkilan agung Ndara wis sanggene aku ngertine ing jaba tapi rengake rembak-rembuk wa Prabu Baladewa dadi utusane Eyang Prabu Sayudewa nggawa peti telu gotong papat isine dinar emas 24 karat kinarya tali asih diaturake mring wanata Ndarawati sing maune wanata Ndarawati ora kersa dibesok supaya dadi kersa kok Semar samar pamuring sukmo sinukmaya winahyu ing asepi sinimpan telengen kalbu pambukaning warana talen saking liyep layap ing aluyup Ndara Prabu Baladewa kapurinan maring kagentani asih katur Ndara Bathara dipun tampi den kang maune ora kersa napa ning wusanane dadi kersa napa awit dirudep kersa yen ora kersa bakal digawe cintraka lha niku tali asih menapa niku tali asih napa biasane ngerweng anu ngatri kenang-kenangan tali asih mesti anu ana maksude agar tali asih ana maksude ora kaya kaca nyong dhewek tukang ngurjen nukuk nak pulsam ning yuyun yen ana maksude lah ya kaya kuwe malah niku anu kepripun den cekake wa Prabu Sayadewa ngumpulake ratu selawe negara supaya ninggo akeh sejarah mau Kresna supaya dadi koordinator
nenggo ake sejarah negara Mandraguna sing kagungane Paman Sadewa Paman Akura supaya diikut dadi duweke Kakang Rukmaraka. Lae sabrita. Niku pripun Darwisa Geni, aku mlebu munggah sawan panakilan. Aku matur karo Wa Prabu Baladewa yen aku mirengake Wa Prabu nyarawidake wigati karo Wa Kresna.